Iya. Iya, iya. Oh iya. Kuwi apa Tir sing metu? Ngaturaken wilujeng dalu sagung para pamirsa Kelurahan Dukuh, Kecamatan Sidomukti, Kota Salatiga. Kawula nuwun, kawula dulu saking Krida Muda Tamtama putra Kembang Kuning. Derek atur panglipur dumateng para warga joget yo. Hop hop. Yo, tingok sing tingok kiwa nengen. Lah, kiwa. Lah. Burimu ana apa ki? Lah. Burine no entut. Burine napa balik meneh. Dek. Joget maneh yo. Iki apa meneh Tir? Dalu punika kawula sak rencang marak sowan wonten warga masyarakat Kelurahan Dukuh. Niki lho apa meneh kae jan maneka warna ana wong sing gedhe sirahe dawa udele ya ana sing wujud menda lakone medeni iya lo Ya Lo. Oh iya. Ra kenang pisan medeni bocah. Awas. Wolak-walik ing jaman. Awas ah. Sikil dadi ndas dadi sikil. Ngono kuwi pralampita wong sing seneng molak-malik. Bener disalahke, salah dibenerke. Ya, aja padha. Yo. Bubuhu. Ya. Kuwi ana jamur kek tukul. Kek ketok plendungane. Nanging ana mripate pating pendola lan pendulu. Kowe pralampita mbiyen seneng injen.
maneka warna Oh, ya. Buddha lencana. Bengi iki muga-muga warga kelurahan Dukun tinebihna saking bebaya, tinebihna saking siku denda dipun paringi keselamatan rahayu wilujeng. Ayo padha bareng-bareng ndedonga muga-muga Buddha lencana ing wengi iki ilang saka tlatah Dukuh. Sumingkira. Sumingkir. Minggir saka kene. Bali. Bali nang asalmu. Yo. Lunga saka kene. Mulih kono. Sumikira ngeleh. Lunga ora kowe saka kene. Bali. Dindasku. Sirahku nang endi? Belekno aku. Tuntunan aku. Iki golek indase iki. Bali kowe kono. Bali. Bali. Bali.